Lah kan tekan ndi, Men? Duh, golek awake emang Kene dodok omamu sak wen-wen ndek kono ora kok buka-bukakno. Ndi? Lah iku omah sing abang iku. Omah sapa iku? Iki lho. Lah iya omah Nah, sapa? lho, iki omah sapa iki lho? Delok iki lho, iki lho. Tutu ta? Lah omahku iku. Lah omah sapa iku? Ya mbo omah sapa? Wah, nek dibukakno ndek. Lah iya. Ngawur ae. Tak gawakno kaleng awakmu tak dodok-dodok tak gak golek pelut. Saiki apa mau liburan? Iya, weh. Lah iya. Tanggal apa kan saiki Ya ya? lah apa pun tanggal abang. Iya, weh. Liburan rong minggu lah. Awake Golek apa? golek pelut. Iya wis ya. Di anu, kok terus yang dibayar nanti bayar. Ayo terus nang kantor ya, men. Awake ora ono lakon. Tanggal apa usah nang kantor. Ngopo, Men? Ngopo? Ngopo nang kantor. Ayo, Ya wis.